Request Mutiara sudah dikasih. Nggih, matur suwun enggak rumiyin. Tenan, Nduk. Ora kleru awake dhewe nyangik ana ing dusun Grogolan kene wis ping pindho bengi iki, wis ping pindho. Biyen ajate, biyen ya bersih dusun ana daleme Bapak Kasun sing etan kono, Bapak Kasun sing sepuh. Oh, saiki penjengene Bapak Kasun wis kundur ana ing alam Gati. Wis kapundhut dening Gusti Kang Maha Kawasa. Muga-muga panjenenganipun arwahe Bapak Kasun pinaringana padang dalane jembar kubure ketrima dening Gustine ditampa ngamal kesayane dianggep golonganipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma lan boten mriki kalian Bapak Kasun khusus sedaya ing warga dusun Grogolan mriki arwahipun ingkang sampun kundur wonten jaman kelanggengan mugi-mugi pinaringan padang dalane jembar kubure dianggep golonganipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipangapura sedaya dosanipun dipun tami ngamal kesaenanipun. Allahumma ya nduk iki kurang prayoga yen to mbahku Mbahno ki ora jumeneng ora ketang sak lagu-lagu ya Mbahno yo nggone tanggane dhewe ayo ben nyumbang lelagon Mbahno iki masih mau jane sing mau tangen-angen lho ket sore jane lamun wis ngekeki dhuwit aku lho wis nyawer lho tak ora munggah-munggah ayo Mbahno jumeneng Mbahno yo serampat lelolo